إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدنيا مزرعة الآخرة ومن لم يزرع fid dunya summa yaqsudu lam yaqsud fil akhirah. Fa inna insya Allah apa itu dunya ya, iku masra'atul akhirah, masra'ah kebun, kebunane akhirat. Jadi ibaratnya digambarnya dunia niku merupakan tempat penanaman ya, sing mengko suatu saat ngalap munduh manfaate tanduran ya. Mulane kudu dipiara tanduran niku, maksudane piye niku aturan agama. Semua apa yang diperintahkan oleh Quran dan hadis nikulah merupakan suatu hal benih tanaman. Jadi niku ditandur, walhasil perintah Allah lan Rasulih niku supaya ditandur, supaya besok mulai rembel. Nah, teng mriki perlu dipahami. Wong amal soleh kadang-kadang wong sing boten paham niku pengertiane langkah gunane dari segi akal. Dari mereka berpikir hal-hal yang demikian niku kadang-kadang sebab boten memahami. Jadi rugi wong ibadah pada Allah, gampangnya kaya buang-buang waktu. Lah niki jalan pikiran sing kaya niki sebab napa? Dia itu pengaruh daripada pengertian agama itu sendiri sama sekali tidak ada. Sehingga gambaran-gambaran sing menurut pikiran-pikiran mereka itu seakan-akan tidak ada artinya. Ngaji buang waktu, sembahyang buang waktu, walhasil tidak ada gunanya. Sehingga lebih ekstrim wong-wong sing orang percaya maring agama niku seakan-akan pemaksaan yang tidak sesuai dengan nurani manusia. Dipaksa dengan agama, seakan-akan dia sudah terlalu berpikir ekstrim. Niku nek kita tingali orang-orang yang kehidupan semacam itu sama sekali. Lah niki aliran sing kaya niki bentuk sing kaya niku pemahaman sing kaya niku wau merupakan aliran, sehingga kadang-kadang teori mereka dengan macam-macam cara diberikan pada masyarakat umat sampai kepada manusia. Yang ajaran ini adalah orang-orang Marxis. Niku gampangnya kaya niku. Jadi kehidupan orang mereka itu yang nama Marxis niku lah wong orang percaya ning agama. Ya, buang kanan buang kanan. Jadi merupakan istilah politik niku agama adalah candu masyarakat. Jadi memberikan penjelasan yang menakutkan. Ya, niku gambarane ngoten. Lah niki perlu kula aturaken pengertian. Kalau sudah mereka itu berlaku penjelasan pada orang bodoh, diterima otomatis. Otomatis niku. Niki belajar di bidang masalah kehidupan orang atau masyarakat itu memang perkembangannya terjadi prosesi semacam itu. Niki dudu politis boten niki. Memang itu Allah menciptakan seorang yang semacam ini semenjak dulu. Niki perlu dipahami. Sehingga kadang-kadang belajar agama itu seakan-akan tidak ada gunanya. Sampai paling ringan, nah, dihembuskan kepada umat Islam sehingga ada sekelompok manusia, orang mengaku dirinya Islam, merendahkan nilai-nilai maring Quran. Niki efeknya ngaten. Sampai orang berpendirian, wong angger orang ngerti maring pengetahuan yang orang ilmu dunia wis susah. Sehingga melawan hal ini dia kepada orang kehendak fitrah Allah kepada manusia yang aslinya adalah nurani hati. Sehingga dilawan dengan syarat-syarat teori mereka. Nah, niki supaya sejarah pengertian pengertian agama aja mau sebatas dibaca pengetahuan. Apa sebab merugikan mari kita. Politik Marxis Leninis niku memang anti agama. Niki disampaikan teoritis. Filsafat mereka masuk akal sehingga menjadi suatu aliran, menjadikan suatu kepercayaan. Niku psikolog pikiri pengertian niki semenjak kula niku belajar, ya Allah, iya ya. Candu masyarakat niku agama. Mereka mengatakan begitu. Belum nanti tak singgung pengertian ini. Sampai zaman tahun 65. Kula niku ditugasna guru agama teng SD. Niku teng Tegal Sari. Nang SD kula mlebet, diterangna guru deh. Nyanyi ngadeg nang kelas gurune. Setelah selesai, dia memberikan penjelasan pada anak didiknya. "Ayo, sekarang siapa yang memberi permen? Maju bocah siji." Bocah diberi permen, dijejeli. "Siapa yang memberi permen?" "Bu Guru." "Bukan Tuhan toh?" "Bukan." Niki sing kula maksud. Kula krungu kupinge. Wah, niku gurune guru SD-ne wadon. Wah, hebat. Kula boten bakal ilang niku pengertian. Mulane wah niki. Bagaimana pendidikan agama di bidang masalah ini baru sebatas teoritis. Sehingga untuk pengetahuan sampai seakan-akan pengetahuan agama itu hanya wajib di sekolah, itu hanya 2 jam. Ah, kalau mikir apa niku? Iya. Sampai kesepakatan negara itu seakan-akan koyo niku. Tidak ada unsur faktor ilmu. Agama itu prinsip jadi pendidikan utama nggak ada, sampingan. Malah sami gumung 2 jam kok. Nih, kula niku berpikir, iya Allah Gusti, iya ya. Manusia sudah zaman didukung oleh negara. Wah, niki mboten lagi ngalang-alang, mboten lagi masalah nyinggung, pengertian. Orang, kalau mboten sabuk cerita macam-macam dalam pengertian, memberikan pengetahuan ilmu. Jadi kalau niki disiplin ilmunya paham. Kula wis ngomong mboten tak paksa mlebu Islam mboten. Kula sering pidato kula. Boleh pertemuan resmi ya kula ngomong. Bukan saya menyalahkan partai, bukan menyalahkan politiknya orang, bukan. Ini saya sedang belajar pengertian ilmiah. Jadi nerangna antara pengertian agama karo dudu, pengertian tentang iman bagaimana menurut aturan. Sedang begitu. Sehingga nang Amerika ada dosen dosen perbandingan agama tidak pernah diprotes. Jalan terus dia menerangkan agama, teorinya disampaikan, Islam begini, Kristen begini, Buddha begini, didengarkan oleh mahasiswanya, "Apa agama you?" "Saya tidak punya agama." Dia biasa ngomong bebas. Kenapa kok bingung? Ini pula pengetahuan orang berilmu. Kalau mau tentang nggak ada masalah kok. Kenapa kok bingung? Niki nerangna tentang pengertian agama. Niku lepot mandek. Ayo. Sekarang jangan pakai masalah macam teori akal yang benar-benar sehat. Ilmiah namanya. Jadi Quran memang kaya niku, wong kafir diundang wong kafir. Itu Quran kok, ajaran Islam. Kenapa tidak berani ngomong? Nah, Amerika ya قل يا أيها الكافرون diwaca. Tuh mana nang kana Kristen kabeh terus lah apa ngomong قل يا ya ora, ya ora bisa. Ini namanya cerdas orang. Soal orang adil itu lain. Tapi apa sebenarnya iman dan Islam harus dimasyarakatkan? Mau milih, kayak gue. Dan itu tuh, kadang-kadang berpikir ya, bodoh tapi ngaku hebat. Niku ilmiah. Jadi kenapa mereka menerangkan yang bertentangan dengan agama dibiarkan, kita menerangkan agama sebenarnya malah disalah-salahkan? Belum kan? Mau nang dinas saya pula ngomong kaya ini. Niku sing kadang-kadang kula merasa ya ditemukan pengertian ilmu tauhid utawi keimanan, ketemu berjumpa seorang pimpinan thoriqoh, mursyid, apa tambah, oh iya, jebule piye. Jadi nek kula panjenengan belajar iman enak nemen, wis mboten enten masalah. Ayo, Rasul ditugasna Gusti Allah jadi Rasul. Mboten enten masalah, berarti sepira nek kula panjenengan bikin Kanjeng Nabi uripe setiap detik di antara kehidupannya. Biasa dia. Dipekot di bidang ekonomi 3 tahun, apa maning kon jaluk tuku be ora oleh, coba. Hebat saat itu. Terus saja Rasul. Niki kula belajar ilmu perbandingan agama. Artinya perbandingan pengertiannya itu ilmiahnya gimana. Dan takut Rasul. Niku, kenapa wong sakit kadang-kadang belajar ilmu agama, kadang-kadang ini sampai macam-macam. Strategi ini memang dikemas ilmiah. Dikemas. Bagaimana caranya supaya jangan sampai mereka ya niku paham. Kula napa belajar perbandingan agama dari semua agama, kula belajar. Betul itu masalah. Tapi orang kadang-kadang iki sampai bicara agama wedi. Sing hebat maning jare ulama, pejabat negara, departemen agama malah latah. Nah, ini saya bingung. Zaman sudah begini ya. Nah, jadi ada istilah aliran Islam keras. Kowe nak agama laka Islam keras ya. Laka. Angger agama keras apa Qur'ane bikin. Lah, saiki mau ngancam neraka gon ini keprimen? Angel ya tak pikir-pikir. Jadi jare teori ini, kapan orang ngajar iman orang mas orang dipaksa. Mau ngajar nyala-nyala neng Islam. Wong itu memang wahyu Allah. Kayak oleh wahyu neng setan ya, ilmu neng setan ngomong saya nape. Ya nggak masalah, Islam tidak akan. Sehingga orang ngomong Islam apa candu masyarakat, menyesatkan, sihir, biasa didengar itu semenjak Rasul. Awit Nabi biyen wis ngomong kaya kowe. Biasa Nabi ini mboten dicekel jeb dumane kuasa ora. Sebab لا إكراه في الدين, tidak ada paksaan masuk agama. Dakwah tetep. Niki karane wong cerdas. Ayo, mereka krungu suarane agama wis kaya gila ya wis. Memang begitu. Niki saweg nerangaken tentang masalah iman sing kaitane amal. Sebab tanduran wujudnya dari tumbuhnya iman. Niki maksudnya kula ngoten, materinya itu. Sebab yen ora tak tablasna pengertian yang mendetail, kowe dene cukup iman yakin wis titik. Bagaimana efek orang iman? Bagaimana akibat orang tidak beriman? Ini maksudnya kula men paham. Kira-kira ini bingung napa kasih napa bingung? Waduh. Wong sing ngarane iman kaya apa sih? Sing iman-imanan kaya lagi nerangne iku. Lah, kula kan sering ngomong, orang diundang oleh Allah ya ayyuhalladzina amanu, itu terhormat. Penghargaan Allah maring wong sing ana imane, orang-orang yang beriman. Angger maring wong munafik, Quran ya ayyuhal munafiqun. Quran. Lagi pan diwaca apa to lihat wis kaya niku. Bisa wong munafik tersinggung. Kaya niku. Bisa wong kafir tersinggung. Silakan anda agama maring wong Islam ini ya ayyuhal kafirun, silakan kodar. Upama ana wong bales maneh, "Eh, wong-wong kafir, sing ora Kristen ya kafir," silakan. Niku lah orang yang cerdas begitu. Mulanya kita berpikir, kula ajak orang tarekat itu berpikir ilmiah. Jangan asal-asal. Nah, ini masuk dulu pengertian tentang iman, ya. Sehingga efek dari iman muncul pesan Nabi, ya mau wajib oleh kula panjenengan dua iman wajib, ya. Niku bagi orang yang tidak percaya tidak masalah. Kita menerangkan perintah Allah, Quran. Quran wis bolak-balik dibaca orang ngandel, dudu urusane Qurane, urusane menungsa. Memang mujo kaya kuwe. Cara ilmu tauhid, jangan Gusti Allah ora menghendaki, mestine ora usah gawe rasul. Cara pikiran manusia kita, manusia yang dhaif, dadine Gusti Allah gawe rasul ya. Ngabot-aboti nabi. Ora pandhet gawe setan. Kan kaya niku. Mbok ora usah gawe wong beriman kabeh menungsa. Wis ora repot. Ya wis gawe wong, wonge sak kepenake ana sing ditulungi nyekel. Kan ngaji tauhid bahasanya mah tak pikir-pikir kita itu mestinya. Nah, apa sebab? Lah, niki kudu ngerti ilmu nih. Kok kaya kowe iya nguji. Jadi Rasul kuwe nggo ngenana sebab yang kowe kaya kowe tak gampang. Iman apa lahir ora. Nggo nguji siapa wong sing ngaku iman? Coba bener beli mana? Lah, niki nggo nguji Rasul nggo. Karepe kaya niku. Bab anggar-anggar sing ora paham kan. Karena kaya malaikat biyen ada glendeng kan kaya kowe. Waktu nang swarga pan gawe menungsa diglendongi badhe gawe ribut. Oh, niku ngerti malaikat juga niku. Yang kan gawe akan Gusti Allah gawe kaya malaikat, kabeh beres iso. Wis. Dunia biasa jalan, tapi wongnya kayak malaikat kabeh wis aman. Sing setan-setan mana? Wis gampang jarine. Kan gawe repot kita tok. Segitunya malaikat tok menungsa tapi watak kaya malaikat wis. Bojo ya engko. Ya Nabi Adam terusan Nabi Adam siji tok. Niku tinjauannya begitu secara akal. Gue muji. Ya, diuji, endi sing amale apake, endi sing amale ora bener, kowe nggo muji, jare ngaku iman. Allah wis nuduhke lho sing apik, ki sing ora apik. Perkara loro diweruna kabeh. Ki lho babi, ya, ki lho wedhus, ki babi. Kenapa digawe nggo muji? Lho, kan lagi ora jelas. Bukan kalau kan gawe babi haram. Tak pikir-pikir kan. Dong gawe babi-babi ora oleh dipangan harusnya digawe ya. Lah, saiki ora ngenten, ora apa-apa, tak pangane malah dagangan dodol daginge ora apa. Silakan, Gusti Allah ya. Bisa ribut. Sing ngene haram, wis biar mereka. Kuat beli mau niki haram aja. Monggo yang betul diuji. Sampai digawe bu, Gusti Allah gawe babi. Ya. Terus kaya kowe gawe babi diharamna. Ki nggo nguji sampean mana haram. Ayo. Kok diuji kabeh kok. Jadi ben mereka donge kaya kepikire. Lah kok gak nyenggake, jare haram iki dipanggil ngomongi be wong kuwe, penak aja. Ayo, kira-kira dengan kayak sanggup beli sampai. Jadi wong iman agar mau diuji dening orang perkara loro, dalan sing diamba Allah Taala kowe mau dalan sing hak, siratal mustaqim. Nah, sampai milih ngakone pang kepengen selamat, milih dalan sing ora siratal mustaqim. Disebake dening mereka. Terus jawab sampai priye? Iki namanya ilmiah. Niku. Nah, sehingga membuktikan proses keyakinan yang disebut mau tanduran tanaman. Saniki. Lah, dene wong wis milih tandurane teng mriki, ya dipilih panjenengan ngenteni ngunduhe nang akhirat. Niku dimaknani aja berarti Gusti Allah pangganjar besok tok beli. Aja salah paham. Perbuatan baik yang dilakukan oleh orang yang beriman dalam hal ini ya, catatan, ngelakoni amal soleh, sing amal soleh wonge iman. Kue Gusti Allah pan main perbedaan. Jadi ini kayak Allah, hake Allah niku. Sifat sing dipun sebat sifat Ar-Rahim. Welas asih Allah khusus bagi orang yang beriman. Ini sifat Ar-Rahman yang dimiliki Allah itu tidak pandang bulu, siapapun orangnya tetap diberikan kebaikan oleh Allah. Anak wong kafir, dhewe urip kok. Duripna waras, ngrasakna waras, ngrasakna sakit. Pada karo wong sing iman. Dua ini sebab haknya Allah. Tidak bisa didebat itu, hak veto. Sebab unsur dari unsur sifat Allah Ar-Rahman. Dadi yen ana wong sing Allah Taala gawe wong wani ingkang macam-macam kafir pisan tole uripe enak, ki bagiannya Allah janjine maring makhluk. Rupanya apa? Sifat Ar-Rahman welas asih. Paham ya? Nah, dene ana wong ibadah melarat terus, memang sengaja. Ngaku iman dhewe melarat terima beli. Ya niku. Dadi yang harus tetep melarat ki wong kok enake nang akhirat. Mulane wong sugih karo melarat besok enak wong melarat. Ayo pamilih ndi? Landrote wong sugih suwe. Gusti Allah ora pan kelalen. Apa maneh perkara haram, perkara sing urung kena haram karo halale, baik diteliti ditakokan semua latus'alunna yawma idzin 'anil na'im. Sekecil apapun kenikmatan Allah besok ditanya. Mboten badhe keliwatan. Sebab dokumentasi langsung petugasnya Allah Raqib Atid. Orang bisa mengelak. Ngoten. Sekecil apapun kenikmatan Allah akan ditanya. Latus'alunna. Teman-teman ingsun Allah arep nakokaken. Yauma idzin ing dina iki dina akhirat. Anin na'im, saking semua kenikmatan yang diberikan Allah kepada kita. Aja enak-enakan. Wes niki nerangna bab masalah ganjaran dunia karo akhirat. Nah, mulane muncul nang Quran. Ya, panjenengan donga nang khotaman thariqah. Enten donga Allahu latifun bi ibadi yarzuqu may yasha. Apa artinya nih? Allahu latifun, Allah zat kang welas asih alus, sing welas nemen. Bi ibadihi maring kawulane. Ya. Welas asih Allah banget banget deh maring kawula menungsa, makhluk seluruhnya, termasuk apa yang diciptakan oleh Allah. Banget Allah yang raksa jaganya ya. Sekecil apapun tidak ada gunanya bagi orang mungkin, tapi Allah membuat. Suket teki gua apa gawe motor-motor itu Allah gawe ada maksud. Ayo niku ya, lompong nang pinggir kali Gusti Allah gawe tukul. Gua apa sih, Mak? Ada maksud. Perkara sing digawe dening Allah kabeh ana karep. Kaya niku, nggo muji apapun yang Allah ciptakan ini ada maksud. Allahu latifum bi ibadihi. Begitu Allah welas asih maring kawulane ya. Yarzuqu, sampai Allah rezekini, man ing wong, yasya kang den ngersakaken. Lah, niki teng mriki makna ibad niku loro. Sifat unsur Ar-Rahman karo Ar-Rahim. Jadi nek enten wong mukmin taate nemen, takwa, niki dobel. Unsur Rahmane ya, unsur Rahime ya. Primen maksudnya? Jadi teng mriku para mufassir nafsiri Allahu latifum bi ibadi yarzuqu man yasha niku maring wong sapa bae kang dikersakaken, maring wong sing iman toli takwa itu Allah merzakini Ar-Rahim ba'da Ar-Rahman. Jadi am khos, ada rezeki khusus, ada rezeki umum. Jadi ana wong takwa niki rezeki umum oleh tetap jatah rezeki sing Ar-Rahim mesti dijadikan Allah ganjaran ki bisa nang dunya. Biar si eder. Si eder apa pripun? Tapi meneng. Kula ngomong paham betul? Allah Akbar. Paham ya? Insyaallah. Jadi ngomong paham ya gue. Nah, jadi yang kula panjenengan sembahyang, rezeki jatah sing Ar-Rahman oli mesti kaya wong kafir. Yen ora kesel ora. Darane jatah Ar-Rahman. Bariku. Tapi bukan berarti dia ibadah kenteng ora oli Ar-Rahim, oli. Akhirat oli, dunyane oli. Niki sing janji Quran. Bariku. Quran. Man amila min dzakarin wa unsa, sapa wong sing nglakoni amal soleh lanang wadon, yakni ku wong zakari wal unsa, wong mau oleh nglakoni amal amalan solehah, nglakoni amal soleh kowe wong mau bulan wadon, fa huwa mukminun, wong mau iman, wala nuhyiyannahu hayatan thayyibatan, maka usaha penguripane thayyibah. Niki ning wong sing mukmin, berarti secara bahasa ke Allah nyiapna mari wong sing lakoni amale soleh tuli oleh ngamal dasar iman, dia akan spesifik. Jadi oleh bayaran loro. Saya ana wong luru duit genteng ki wajar sebab Ar-Roh Ar-Rahman. Ana wong luru dodol duit tuna, hak Allah tidak bisa dibantah. Ana beli wong dodol tuna sih. Ata niki hak Allah, tuli pan ngomong priwen? Wong dimiliki oleh Allah, orang mesti bisa jadi entek-entekan yang bisa. Jadi niku faktor Ar-Rahman niku kehendak Allah canjikan kepada makhluk. Tetap dia usaha kenteng. Lah, nggo wong sing oleh mau kenteng terus imane ana, taate ana, ki di luar niku. Mulane ana wong sembahyang kenteng, ibadahe pada pegawene siji omahe tingkat, sijine sing ngontrak. Ana maneh pada tukang becak, sing tukang becak kenteng ya reok bae barang sing plak pluk plak pluk, sembayange ora ditinggal, dhuwur tetep jamaah, jebule malah nyekolakna tutup kuliah bisa. Sebab angger dohir unsur Ar-Rahman itu Allah sudah menyiapkan. Orang angger kesel hasilnya anak. Tapi bisa jadi faktor sifat yang dimiliki Allah tidak segala-galanya. Wong kesel malah bundasnya pirang-pirang. Niku. Mulane dipahami niki. Jadi aja ngomong niku apa gunanya wong sembahyang aja. Mulane di bidang niki nek kula panjenengan wis memahami niki lah ilmu ya, menyangkut pengertian akidah tauhid, menyangkut unsur syariat. Nah, bagi orang seperti kita, wong sing awam, tetep loro-loro niku. Iya, dicekeli kabeh. Yen wis ningkat ing dalem makom akidah tauhid ning tingkat muwahhid, kedudukannya masuk kepada wilayah ma'rifat, wis masuk ke wilayah yang lebih tinggi, beda. Ayo itu. Sehingga Kanjeng Nabi yen kan dodole dagangan gawanane saya, barang dadi rasul ya leren. Apa kok ngurangi rezeki? Boten. Kaya niku. Sebab niki tugasnya Kanjeng Nabi. Nang manake kula cerita kaya niki gambarane napa? Ayo tak tes sing biasa sama-sama nake. Kanji. Oh? Siap kanji. Ahmad Kanji, napa niku di bidang usaha loro kayu. Jalan terus. Ya, kaya niku. Lah, niki faktor Ar-Rahman dimiliki sebab yang sesisi keluarga durung tingkatannya kayak si Ahmad Kanji. Lah, cara wong wis tingkatane makom makrifat tauhid wis muwahhid, kaya gurune pesen. Sinten? Ishaq Al-Maghribi gurune niku sahabat Kanji. Kon wis ora pantes, wis dikopiahi Kanjeng Syekh. Sorbane anak, lah kok seluruh kayu. Kowe berarti besar di society kepada muridnya sebab dia sebagai murid. Niku jadi orang salah. Lah, antara pesan semacam ini sebab dimiliki makomnya. Mari muridnya koyo. Lah, jawab nggih. Alhamdulillah kula derek. Niki kula tetep yakin. Tapi niki kula ngrasa keluarga kula. Sebab anggar kula ora metu beli ngandel kok bakal oleh duit, dadi kula luru payu. Dadi yen koyo niku praktek pegawean kehidupane Ahmad Kanji priben yen kula panjenengan gali. Ngadepi tingkat makom wong sing wis makrifate muwahhid, di sisi lain dia masih jaga keluarga. Dia nyambung beli. Nyambung. Nggih ngoten. Lah, niki wong kok kudu paham. Sebab mesti ketemu, perkara ini mesti ketemu. Ya kayak sahabat Kanji niki. Jadi niku ilmu nang mana. Iya. Ketemu. Lah, yen pancen bojone wis ora kaya bojone sahabat Kanji, malah balapan dadi wali. Mulane untung angger lanange wali, wadone waliat, lanang wadon wali hebat. Dan iku hebat ki wong. Angger cara Kanjeng Nabi niku dipun sebat Ummul Mukminin maring Sayyidatina Khadijah poin pangkat ibune wong mukmin. Wah. Sampai main ketularan bojone kaya Sayyidatina Khadijah ya Allah. Niku boten pelarat. Terus mawon. Wah. Wah, boten nate napa-napa Sayyidatina Khadijah kekayaannya blinteng bele. Semua usahanya dicurahkan untuk kepentingan Rasul, tidak miskin. Niku. Ya. Lah, niki ditiru dari para mursyid termasuk pengarsa apa? Ayo niku, pengarsa apa? Boten lah. Si boy. Ditinggal sedo masih hidup bangunan beliau itu. Sampai yang yang kehidupan sehari-hari sampai terakhir ayatnya niku sing ruang tamu niku wakaf deh kan, madrasah deh kan, sing atas nama keluarga itu umi belakang iku bangunan nganti niku sing sare abah niku diwakaf. Hebat kok kalau mikir, ya Allah. Ngantos piyambake sedo mboten nate kekurangan. Rezekine maring sing urip. Masya Allah, niku kula sing lagi belajar, iya bener ora. Mboten telas nganti sedo niku. Kula kelingan niku Inaba 1, niku nang Ciberem. Niku tanah abang. Ciberem. Pertama beliau ngangkat membentuk Inaba itu Ciberem, Inaba 1. Niku mbiyen nggo peranti Natal. Mubalik teng mriku tempate. Wah. Niku tempatnya luas. Tanah banyak hal yang diberikan untuk wakaf itu saya lihat kula weruh niku termasuk lokasi sing kuliah napa niku gedung sing kuliah niku Al Mubarakiyah niku universitas. Oh, sapa tenaga niku nek kula pikir yakin belajar wong makom tingkat tauhidnya dasar. Nah, sing kaya niki kula sing memberikan pengertian tarekat ini loh. Niki sing kaya niku. Dadi karepe kula wong belajar tarekat orang melarat wis kaya gitu. Lah niki bagaimana dikemas? Lah niki para dai kula sur. Lah niku cara memang bener niku. Wong tarekat mestinya tak jangan takut melarat. Ayo, niku. Tapi kudu ngaji, yang orang ngaji mbok yang ora tanggung jawab. Ayo niku. Lah, sehingga nek wis kaya niku wau perkembangan proses di dalam ilmu zikir, dia benar-benar ngerti. Lah agama proses kayak Syahmat kaji. Sampai di tingkat makom kedudukan pribadinya beliau Syekh Ahmad Kanji sudah rijalullah wali, disaksikan oleh gurunya yaitu Sultanul Aulia, termasuk gurunya syariat ya, yaitu Ishaq Al-Maghribi. Niku piyambake niku diangkat. Nah, wujud sing kaya niku wau Syekh Ahmad Kanji merupakan suatu kehormatan. Wonge kayak kita, tapi wonge manut nemen. Apa ujare gurune Syekh Ishaq Al-Maghribi niku kan murid Kanjeng Syekh juga. Ya, niku. Jadi wis kaya niku khidmat sing sakmonten memberikan muqbasatun min anwaril masyayikhi ila hadratin nabi, min syekhil hayy ila hadratin nabi. Sebab modalnya mau taat tok maring guru siji tok. Lah niki kula sing sejarah niki kula cekeli. Iya, primer ya, memang berat, susah. Pengalaman kula memang ora semudah seperti apa yang kita baca di kitab hikmah wis. Manut, tapi angel nemu tak pikir. Buta sing ora ngaji. Darani pengertian khidmat ngomong gampang. Angel. Tidak berhasil karena orang masalahnya khidmat tidak mempunyai ilmu, sehingga bimbingannya dia kadang-kadang dilepas oleh mursyidnya. Ben wong wis pinter iki ya, engko kaya kowe akhire. Niku sing kadang-kadang kula bercermin kacanan awak kula. Iya, susah. Niki sing kula raosaken wong belajar dipun bidang tarekat memberikan pengertian tentang fa inna dunya mazra'atul akhirah. Sebab angger bahasane dunia tanduran akhirat, seakan-akan ngamal soleh yang wis paham niku entuk ganjaran darane besok nang akhirat tok, dunyane ora. Niki maksude kula panggenana niku. Kita wis nyambung kan? Nyambung. Dunia angger nyambung. Primen to. Belajar, melaksanakan amaliyah. Niki mau nyambung-nyambung tapi ujiane setan wis ngerti apa ngomong to. Wong kula nglakoni sih dadine ngomong enak semua. Ngadil ta ngadil. Niki lah iman sampai begitu mujinya. Diwaca bisa, nggo pidato bisa, tapi jerone keyakinane sih 50-50. Ya, niku. Mulane mereka bisa nerobah balik obatnya dikir, wis kesimpulannya kaya niku. Dadi ini anane ragu dikir sing kurang, kurang bener bisa, kurang istiqomah bisa, ikhlasnya kurang bisa. Jadi durung bener kowe pirang-pirang. Kecuali amal liyae, sebab wong zikir dua unsur pekerjaan yang harus dilakukan, amal emosi, amalan fisik dan amalan yang roh, berarti dua bagian yang amalkan kayak niku. Sebab dudu satu pekerjaan amalan yang jasa tok, kudu rohe, kudu ngamal. Niki membahas niku nang ilmu tarekat intinya kaya niku. Mulane pengertian jasad dan roh niki kudu dikuasai dicik. Yang urung bisa membedakan manusia itu apa. Darahnya wujudnya dohire tok orang. Membahas juga yang namanya roh. Cara kalau gambarakan mesin, orang mau cukup garap body, tapi ngerti mesin. Kita repot bahas niku. Baru kan wong ahli pada paham. Sampai profesor, doktor, KH macam-macam, tapi orang orang belajar mesin, sing dikit-dikit body, sehingga dia menentang. Ini zaman semenjak zaman dulu, termasuk Imam Ghazali. Dulunya begitu. Begitu merasakan baru beliau memerlukan fatwa pendapat. Nah, inna fi hadhihi thariqati, inna akhassa fi hadhihi thariqati, satemene ing ikilah perkara kang khusus nang ilmu tarekat, la yumkinul wusul. Wis dawuh Imam Ghazali. Beliau ilmu syariat sudah besar, termasuk Hujjatul Islam. Jadi rujukannya ulama ya syariat ya. Niku sing koyo niku barang memahami ilmu tasawuf, memahami apa itu tarekat, baru pendapat muncul. Orang mungkin teka ibadah kita ning ngersane Allah. Salah dine wong mau orang ngamal sing siji kelawan ilmu, lorone kelawan roh. Ayo niku. Dadi wau la yumkinul wusul bil ilmi bal bil dzauqi. Mau dia orang paham Imam Ghazali. Jadi ini prinsip. Ayo niku. Lah terus ana ngomong, wong umum belajar ilmu tarekat kudune kiai. La ilaha illallah. Niki jebakan-jebakan setan sudah mempan pada orang. Lah toli kapan belajar tauhid ngenteni tua? Kan kaya niku. Ngenteni dadi kiai belajar tauhid. Wong tarekat kan pada dasarnya sasarannya akidah, tauhid. Nyuwijekna maring Allah wis niku tok. Lah ngerus tauhid kuat kok ngajine kenceng. Ini sungkan karena tauhid sing beli kuat. Sing isi rusak. Niku. Jadi istilah-istilah di bidang ilmu thariqah itu pada dasarnya niku wau muncul asal sejarah tentang iman. Lugune niku bahasa thariqah niku kan cara nang Quran dalannya. Niku memang yang benar jalan yang seperti apa yang dimaksud oleh Allah untuk mencapai kebahagiaan. Dan inilah muncul faham yang disebut thariqah. Mulane Imam Ghazali ngendika, inna akhassa fi hadhihi tariqati la yumkinul wusul bil ilmi bal bil dzauqi wal hali hal tingkah laku. Jadi perbuatan sampai menjadikan tingkah laku. Jadilah orang usum-usuman, kira riyadho, riyadho mandek baru orang menjadikan akwal. Kuwi pengertiane. Mulane kula mbiyen mboten nyandang. Ya wis riyadho, ya wis alhamdulillah. Jadi riya itu awal pertama orang untuk melatih menjadi akwal, tingkah laku, watak. Niku pertama riyadho disit supaya jadi watak. Bukan berarti wis riyadho leren wateke kumat beli. Primen niku. Maksudnya ngoten. Jadi nek niku wau awale mujahadah niku bagi wong syariat. Nang wong tarekat awale wong istiqomah mujahadah riyadhah. Niku awal. Lah pun ningkatkan nang tarekat menjadi tingkah laku perbuatan. Artinya apa? Dawam istiqomah. Jadi mandi malam ora pendak riyadhah tok, ora wis leren riyadhah, leren ati tobat. Wis paham? Dikir 3000 ya ora mandek. Awal tok niku riyadhah. Selama 40 hari berjuang menghilangkan sebab pada mati. Sapa wong yang ngamal soleh 40 hari berturut-turut itu Allah akan menerima amaliannya sampai menjadi dia kan satu ciri perbuatan yang bersebut ahwal. Tingkat gagal dua tiga, kalau sudah tiga kali itu sudah ada harapan. Gua nggak ukuran syariat 3 tahun bisa aja lah, selamat ya, Bang. Niku ngoten. Jadi niku proses angger wong wis istiqomah dawam apa bae aja kok kelakuan wong harus 3 tahun ki selamat wong. Seperti kita prosesnya itu. Sejen kaya makom sing kaya mau kula sebut si Ahmad Kaji, begitu talqin langsung sejen, kita perlu perjuangan dikasab usaha أن يكسب القدرة أن يجالس مع شيخ ikhtiar wong awam sing belajar tarekat litabarruk. Oh ya, niku. Jadi nek umpama aku belajar niku memang untuk mencapai. Jadi yang wis mana umure gampang supaya makin tua makin enak. Wow, bukan wong makin tua makin pirang-pirang makin jelalatan orang kenal. Ya, niku. Dalam pengertian ruhnya makin dekat. Wah, enak. Fisik jelas berkurang, tapi ruhnya yang lebih dekat pada Allah. Jadi ini seimbang. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء. Niku. إن الله سميع عليم. Niku. Dimiliki niku niku. Iya. Jadi orang tambah susah malah tambah atok nak Allah. Nah, mulane dibarengi karo amalia syariat orang ahli syukur. Salate ana syukurun nikmat. Lah wong anggere syukur niku wujude dia maknane. Niku kaya niku. Tolak bala sebab wis berdina لدفع البلاء. Atau rekod tadi awal. Orang sembahyang tolak bala pendak 15. Hah? Sabar, mungkin setahun. Boten menjadi ahwal ayat itu والحال jadi Imam Ghazali, kecuali niku oleh ngamal kecuali nganggo ilmu بالذوق والحال, jasade sesuai dengan ilmu syariat, roe sing bener oleh ngamal, حضور القلب merasakan orang ibadah sehingga wau sakekate ing dalam rasa orang ibadah itu nopo wow التلذذ ya, rasanya enak lezat والنعمة nikmat niku, sehingga nek dipun sebat mriki ومن لم يزرع ya, sapa wong sing ora nandur kebon في الدنيا لم يحصد في الآخرة. Nah, sekarang kepentingan untuk masalah duniawi apapun Allah sudah menyiapkan. Wis cukupe kon urip bae. Sing penting akhirat sing salawas. Allah nanti bijak. Jadi tidak usah berlebih-lebihan. Iya, boleh koyo. Agar apa nomor kula nanti dipun dawuh. Ketika ada seorang terdekat tanya, "Bah, kok semua untuk bapak lah anak-anaknya?" Allah. Wong pada tangis. Iya. Nyata. Wis sedo harus dijaluki warisan, wis marisi pirang-pirang makom orang itu. Apa maning ning anak putune, wong liya pikir sekene. Kula mboten ngomong logika. Kula panjenengan sing ziarah nyoba takon, ketemu boleh karo Sunan Ampel. Tulis sampai tuh mau ketemu di pasar tuh apa? Bukti kok kaya sing diziarahi ora ketemu. Nyong cara akal mawon. Bu sapa sing kok nyong ziarah itu. Tapi sing mangan rezekine sing Masadean. Sing dodol. Pikir. Priben, alhamdulillah wong Tegalan pada tuku. Bukan wong endi bakal lemen tawane kang mlayu wae. Jadi gawe bunga ya. Niku niki yen wis kaya niku wau, kula panjenengan aja duwe pendapat sing reka-reka. Kula biyen ora nyandak, ora anjuk ngono. Sehingga berpikirnya ya mau ngene syariat. Jebule warisane wong sing mati niku cukup ruhnya, tidak usah dirupakan fisik. Yang ngerti kayak kowe niku apa maning anak wong wong sejen betul laris gara-gara ya beli niku. Ziarah. Alhamdulillah ya. Dengan nonstop. Nah, Surabaya senang ngapel itu tempekan. Wah, ngomong paling ini Mekah panjenengan wis. Masya Allah. Musim haji niku sing dindi ora. Ya, pada hijrah wong Syria, wong ndi bae kena dagang nyampir. Mamane pandi haji tapi nang gelar. Aduh, tuh pirang-pirang. Dia wong luar negeri, wong Afrika, bangsa Arab, tapi saking Mesir pirang. Jadi cara Jakartanan, cara nak kene men pabrik metik, kaya nang pabrik metik, ya nang kaji lan kaji pabrik metik ya cara wong buka. Niku dodol sing dindi ora, ya kan negara-negara Islam, negara-negara Arab niku musim haji kan kayak sampai ning Jakarta ora repot. Long apa? Oh, pasaran. Jadi nang kana apa sampai nanti nang kana nah tontonan ki maka turun maka kaya niku. Niku kabeh sebab berkah Kanjeng Nabi. Niku sampai orang terakhir yang paling apes orang bisa luru duit cukup. Sabilillah, sabilillah. Duit tok. Niku jadi yang rezeki Allah sifat Ar-Rahman tidak sepikiran kula panjenengan. Wong masalah rezeki digawe wong apes buntung kabeh gampang rezekine. Ayo mulane kula mesti super tukar baju aldo sama repot-repot teman sama tak web ya. Wis sampean bae, sampean nang kene pecinan bagus, sampean topi cetokan bruk yang penjara. Di klub bae, subhanallah, subhanallah. Mau kacret duitnya tipak-tipak. Ah, mau ngel temen. Wis aja model-model. Sampean ngandel beli niki. Wis temenan. Topi cetok. Allah, Allah. Wis malaikat mau giring kemerun. Wis aja jelanakan ngono-ngono. Malah ditinggal lumah. Sampai baru beli si anak wong ngaji nang kalau tuan umroh. Nang TV. Bocah loro sampah anake ngaji Quran nang trotoar, ana wartawan dipilih Quran lagune apik. Lah barang wis di video kapan lebokna ning medsos. Lah kowe Ali weruh tundang bapakne mangkat nang umroh. Modele kurang dong. Aku udah mikir iya ya. Maksa ngandel. Weruh bae masih bingung bae. Iya. Niku sing koyo niku Quran. Jadi Quran itu masya Allah wis pol-polan. Nah, mulane teng mriki kalimat thayyibah bagian dari kalimat Al-Quran. Sing disebut kalimatul ulya, wow. Supaya penjenengan makin ningkat pengertiannya, wow, kula cerita pirang-pirang tak gambaraken ilmiah maupun cara ilmu agama, dalile enten Quran dan hadis niku, supaya bener-bener aja mungkur diwaca tok nggo pengetahuan aku. Oke, niku ngantos dumugi pengertian wong ibadah amalane ibarat kayak tanduran. Niku nek diterjemahkan bahasa pengertiannya kayak kaya wong sembahyang akhirat tok oliye. Lah, niki sing tak bahas niku. Pengiringane ditulis kitab, dadine ora mung bingung tok. Ati 5 dina seminggu dibaleni mutolaah, iya ya, oh, jebule contohnya kayak kowe cara mau ngaji koyo yen ora tilak-tilak boy. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi.